Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Pegang supri. Oh, bayar kita. Kurang mahal. Paling mungkin mau. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lanataqalla sholati bi sholatil lail kelawan sholatul lail sholatul subuh. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam afdhalus sholat ba'dal maktubah sholatul lail. Afdhalus sholati utama-utamane sholat ba'dal maktubati sawise sholat fardu iku sholatul lail. Jadi utama-utamane sholat ba'dane sholat maktubah yakni sholat sunnah niki sholatul lail, sholat nang waktu bengi. Malah ana dawuh raqatani fi jawfil lail afdalu minad dunya wa ma biha au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat rong rakaat nang waktu bengi sholatul lail niki lebih utama daripada sedekah dunya sak isine. Langgar patang rakaat sampai lebih dari rakaat. Pokoknya rong rakaat niki umpama ditimbang dunya saisine kalau sholat rong rakaat nang waktu bengi si utama bobote sholat rong rakaat mungguhe Gusti Allah. Mungguhe menungsa tadi si utama turune. Mulane turu bae. Wis nyekel jam malah nganggo HP ini disuki arem-arem itu pangan wis dimoni dadat ya nggak dibuka ya turunan arem-arem apa alarm apa arem-arem yang bener pangan kuwe ya si terus banget. Jadi sama ini kok ibadah wis luar biasa kepenake. Arep sholat bentangi bengi dipasang alarm. Arep jam pira, tangi jam pira. Dimana aja tangi jam 7 ora dipasang malah teyeng. Jadi sholatul lail iki penting banget. Latih. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fadlus sholatil lail ala sholatin nahar ka fadli shadaqati sir alal alaniyah. Fadlus sholatil lail utawi kautamaane sholat bengi ala sholatin nahar ing atase sholat wektu awal iku kafadli shadaqati sir kaya kautamaane sedekah sir alal alaniyah ngatasi sedekah ngedeng. Jadi sholatul lail dibanding karo sholatul nahar, sholat awal iki kaya ibadah kaya wong sedekah sir dibanding karo sedekah ngedeng alaniyah. Ya si utama wong sedekah sir. Sedekah sing ora ngerti ora do ngomong-ngomongan naik. Jadi sing ngerti mung Gusti Allah tok. Waqat waroda teman kelaku apana sedekah tasir
teman setune sedekah sir iku kudhaku dadi kelak apa sedekah sir ala sedekatil alaniyah ngungkuli sedekah ngedeng bisa baina kan 78 dipan pikelane sedekah sir sedekah sing digambaraken hatta la ta'lamu yaminahu shimalahu sehingga arah kanan arah kiri orang ngerti dewe-dewe orang nasi ngerti hanya diserahkan kalau Gusti Allah ini namanya sedekah sir orang malah tunda-tunda sedekah baik lebih sedikit itu ngomong-ngomong enggak nemu sholat orang takwai gendeng bekas nopo kamar mandi kayak dulu jadi musolane malah gendengnya bekas kamar mandi berarti kamar mandi kalau musola si mandi bisa kalau berwewe gendeng bekas kamar mandi musola pokoknya sih nganyar musola malah bekas kamar mandi kayak gue sih tuh ngomong-ngomong no dulu ya wis akad banget di sedekah nggak usah ngomong-ngomong lagi salah lebih ngerti wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam alaikum bi qiyamil lail fa innahu da'bus salihina qablakum alaikum padha netepana sira bi qiyamil lail kelawan jumenenge wektu bengi bisa kowe qiyamul lail salat waktu malam fa innahu maka satune qiyamul lail iku da'bus sholihin pengadatane wong saleh wong saleh niki lek nang wektu bengi malah seneng hawane sebab menapa niku ibarat kaya wong umum angger nang wektu riyaya niki seneng banget kaya senenge wong saleh mlebu nang wektu bengi umum riyaya niku seneng banget ngomong lampiannya mangan apa-apa pada bae wong saleh lek mlebu nang wektu bengi niki senenge kaya senenge wong umum nang riyaya mulane al-lail aidus sholihin wengi niki dadi riyayane wong saleh wong riya kan gembira mlebu nang wektu bengi gembira bunga krana arep ibadah nang waktu malam sing dilipat-lipat gandakan wa innahu maqasdune lagi yamul lail iku da'bus sholihin pengadatane wong saleh qablakum sadurungira wa muqarribatun lan marekake lakum mari sira ila rabbikum mari pangeranira qiyamul lail niki bisa mendekatkan diri mari Gusti Allah ya para latihan siki kapan harus dilatih akhirnya jadi kependak biasa tangi jambira iki tangi wudu anggur urung wudu urung sholat isi kelasa klisi jadi kabeh wis di isyare karo Gusti Allah apa maning nek usiane wis mandang begini iki dielingaken karo Gusti Allah kebelet pipis itu ya tangi kebelet pipis tapi kebelet pipis mung pipis tok balik mani turu mani mugi ya kebelet pipis terus pipis wudu sholat ya paling minim-minim rong rakaat masa ya wong sholat niku ngene mung rong rakaat ya ditambahi 4 rakaat kepengin maneh ditambahi maneh ora mung tahajud tok wa mukaffiratun lan lebur lisayiat maring pira-pira alam wa manhatun lan nyegah anil
ismi saking dosa. Jadi wong wong seneng sholatul lail insyaallah dijaga sangka dosa. Lakoni dosa dilalah ana sing ngelingaken hatine tersentuh. Wa mutarridatun lan nolak lidai maring penyakit lil jasadi kedhenganil jasadi saking jasad. Malah dadi obate awak. Jadi obate awak mutarridatun lidai maring jasad. Wa lana loro sira annaman sune wong salat kang salat sapa man ba'dal ngisya sause ngisya pakot koma mongko teman-teman jumenengi sapa man minal laili saking wektu bengi. Wa qad kana teman-teman ana sapa ba'du salafi sebagian ulama salaf iku yusolli sholat sapa batu iku yusolli sholat sapa batu wirduhu tai wiridane batu iku min awalil lail saking kawitane lail walakin bil qiyam tetapi ning dalam jumenengi badan nom sawuse turu irghamun uting ngrumpungake setan maring setan mujahidatun wa mujahadatun lan mujahadatun nafsi maring nafsu. Ba'du sholihin niki yusolli wirduhu min awalil lail wiridane mulai awal wengi mengko wengi asok terus turu anapa niku salat maneh. Wa sirrun ajibun nan sirri kang gumunaken. Wa wa taqiyamul lail iku at-tahajjud, tahajud. Ala tahajud amara kang perintah sapa Allah Gusti Rabbi kelawan tahajud rasulahu ing utusane Allah. Qiyamul lail salat tahajud adna kamal tentang rakaat si ditambah maning luwih apik salat hajat dadi wong tua ndongakna maring anak-anak putune patut banget sing dadi santri salat tahajud salat hajat nyuwun maring Gusti Allah ben ngajine tutup oleh ilmu sing akeh sing manfaat. Iku oleh bengi di samping sholat tahajud sholatul hajat sebab Gusti Allah dawuh wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak wa minal laili lan iku setengah saking wektu bengi fatahajjat mongko tahajud sapa sira di kelawan lail nafilatan kali kaya kesunahan laka kate sira. Sebenarnya niku sebagian waktu bengi kowe laksanakan sholat tahajud, sholat sunnah tahajud. Niku aterusane ayat angger kowe gelem sholatul lail nang waktu bengi, sholat tahajud nang waktu bengi ngasa ayya ba'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Niku mawon isi kata-katane ngasa maknane menawa-menawa. Angger kowe gelem tahajud menawa-menawa kowe diangkat karo Gusti Allah nang tempat maqam mahmuda, maqam sing terpuji. Mulane dilatih patut banget ngomongane wong tua tangi nang wektu bengi tahajud, salat hajat donga kena karo anak-anake putune pemaring putune sing adoh kana njaluk pendonga mbah kulo badhe ujian kulo ditong iya Pak ngomong ya didongakna sih gampang tapi ya temandang ya kepenga kena bengi-bengi tangi salat tahajud salat hajat ya Allah
Kulo jere dadi wong tua, malah yang disebut mbah. Anake tekan njaluk pendonga ya Allah, mudah-mudahan dongane apa penyuwunane hajate anak kula, hajate putu kula panjenengan sembadani. Kowe patut ndonga temenan jenengane disembur. Orang iya tok donga kena tok iso pesepet ye. Ngomong kena tapi temandang dongane nang wektu bengi wis ampuh. Jadi kaya wong Jawa disebul, ditutul apa, uwur sebul, sembur disembur. Wabil ma'thuri lan ketutur ing dalam hadis, Anallaha teman sedunya oleh yu'jibuhum gumunake Allah minal abdi saking kawula ila qama nalikane ngadeg sapa abdi an firasi saking lemeke abdi wa baina ahlihi lan antarane ahline abdi ila sholatihi maring sholate abdi. Gusti Allah gumun banget maring kawulane sing tangi nang wektu bengi buka keluargane. Agar sing lanang tangi disit buka sing wadon tangi disit buka sing lanang. Kuwi Gusti Allah kumun banget. Wa yubahi lan ngumbulake sapa lopi kelan ngabdi salam malaikat Allah malah dipameraken karo malaikat. Hei malaikat, kowe lho kawulaku, aku duwe kawula luar biasa. Wingi tangi buka keluargane diajak sholat nang waktu bengi. Wa yaqbalulan madhep sapa Allah ing atase abdi oleh madhep biwajhi kelawan wajhi abdi biwajhi kelawan date Allah al-karimi kang mulia. Akhirnya ketika ana seorang hamba bengi-bengi sholat terus matur mari Gusti Allah. Ya Allah, innaka ta'lamu sirri wa alaniyati. Ya Allah, Engkau mengetahui sirri rahasiaku, apa sing rahasiakan nang atiku wa alaniyati lan ngedeng kula. Waqbal ma'dzirati mugi panjenengan menerima persaben kula. Ta'lamu hajati jenengan ngerti kebutuhan kula. Ta'lamu hajati innaka ta'lamu sirri wa alaniyati wa qal ma'dzurati wa ta'lamu waqtini su'ali panjenengan kula aturi maringi penyuwunan kula niki namine napa niku pematuran matur maring Gusti Allah munajat maring Gusti Allah niku nggak bahasa Arab bahasa Jawa ya kena bae wong Gusti Allah ngerti iki. Ya Allah, kula niki dalu-dalu madhep nang sapa panjenengan. Panjenengan mudah ingkang mudane ingkang ngertos dhateng kula. Kula niki ngaten-ngaten omongan. Wis jenenge wong matur. Ora kita matur karo menungsa, matur maring Gusti Allah ya sing apik. Wa'lam annahu yukfaku min talibil akhirah alla yakun